Aja ngece karo wong ora duwe. Sebab sing ora duwe dina iki bisa dadi sing nulungi awakmu sesuk. Akeh wong kaya sing atine garing lan wong kere sing atine emas. Rejeki kuwi ora tansah diwujudake saka duit. Rejeki sejati kuwi ora saka gaji, nanging saka rasa legawa lan pangapunten sing ora iso dituku. Wong sing seneng ngremehke sejatine mung nuduhke yen batine luwih mlarat tinimbang dompete. Mula aja gumunggung karo sing kok duwe. Sing duweni kuwasa sejati mung Gusti sing iso mbalekake tanpa kabar. Elinga le, wong ora duwe kuwi ora kanggo diremehke, nanging kanggo nguji sepira resike atimu saiki. Ayu. Lengser.